Ya kula kan kaya tiwik niku. Aja. Lah Aja nek kaya tiwik, ya siramu gedene ra jamak-jamake. kepengin ndas tok ya. Heeh, tenek kaya pentolan korek. Lah terus kan kaya sapa? Ning kari ngedreske. Ayo ya disuda sithik awake iki poso. Nggih. Apa kowe njaluk cara supaya wong wedok iki gampang kuru? Napa carane napa? Bojomu kon rabi meneh. Langsung kuru nan yakin. Yakin to iki? To omong ya. Langsung susut. Heeh. Sak utek. Masa ya kudu ngono ora ana cara liyane po? Olahraga. Olahraga? Push up. Ora mung push up. Lah napa? Sing dipengke kok mung push up, mlayu-mlayu, mlaku ora sanggo sandal. Ora sanggo kaos. Lho. Ora sanggo sandal, ora sanggo kaos. Kaos kaki kowe iki lho ngerti teruse kok, Truk. Kaos kaki, ora nggo sandal, ora sanggo kaos kaki, men sarap-sarap kaki iki kena krikil padha karo dipijet refleksi. Pembuluh darah lancar. Aku ora adong kok. Kaos apa rumasamu? Kaos dhuwur, ateneh. Kaya Bagong kuwi. Jae pancen wis kesel. Nyemprit wis ramun. Mboten dados menapa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan tuan rumah panjenenganipun Bapak Haji Wakidi ST lan Ibu Hajah Jamini SPD anggenipun sampun kepareng mala kramakaken wayahipun ingkang pambajeng inggih menika panjenenganipun Raka Mas Muhammad Eka Mistafu Surur dan panjenenganipun Mbak Sinta Fatmalasari. Mugi-mugi dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sembulur ngantos benjang telasing yuswa tasih tresna tinresnanan. Ugi panjenenganipun Bapak Haji Wakidi pinaringana danganipun gerah, pinaringana antuk mujizating Gusti saengga saged pulih kados wingiune. Tegesipun saged sehat, saged waras, saged dangan lan dipun icalaken saking sedaya penyakit ing mapan wonten ing raganipun pun Bapak Haji Wakidi. Menika kula suwun supados samangke saged nindakaken kewajibanipun kados ingkang sampun kelampah. Akad nikah sampun kelampah nalika tanggal 21 Desember. Resepsi sampun kalaksanan tanggal 21 Desember wonten ing Hotel Hayam Wuruk. Hotel pribadi panjenenganipun Bapak Haji Wakidi. Lan ugi katur matur sembah nuwun dhateng pun Hajah Ari Sri Wahyuni SEMM. Anggenipun sampun kepareng mala kramaken dhateng putranipun menika putra saking panjenenganipun Bapak Haji Wakidi ST. Mugi-mugi nindakaken kewajibanipun tiyang sempuh kanthi tulus lan kanthi ikhlas saengga dayani dhateng panjenenganipun Raka Mas Muhammad Eka Mistafu Surur anggenipun mangun Bali Wisma pondhasipun kiyat krana pandunganipun ibu lan setemah saged dumugi kaken-kaken inan-inan pikantuk talining katresnan inggih menika wujudipun putra. Menika ingkang kula saged kula aturaken mboten mugi-mugi mboten wonten nalang setunggal menapa ingkang tumampuh wonten keluarganipun panjenenganipun Raka Mas Muhammad Eka Mistafu Surur SH langgeng ayem tentrem menika cekap ngaten kemawon ingkang kula aturaken lan mugi andadosna ing kawuningan kala wau kula sampun dipun paringi prisa dhateng panjenenganipun Mas Percil bilih gara-gara menika mboten saged ngrencangi krana panjenenganipun kedah mlampah tebih wonten ing Surabaya. Sak rombonganipun sak campur sarinipun nggih mboten dados menapa nggih. Kerang kewajibane Petro menika sewengi natas. Mula ya kudu tak tindakake kanthi tawajuh kanthi ati sing mantep lan netepi kewajiban nganti paripurna. Sampun aturaken ing ajeng bilih cak-cakan duwit gagrak ngayuja inggih ngaten menika menawi wonten cuwanipun kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi panjenenganipun Bapak Haji Wakidi ST namung kepingin ngraosaken raos Ngayogyakarta. Iwadene kula menika dipun biji ora Ngayogyakarta tus inggih mboten napa-napa, nyatane ya ora tus tenan. Nek carane wong dodol niku kula niku angkringan. Dadi asline ya
rasa wetan, rasa kulon, rasa kulon, rasa wetan. Menika sampun boten saged dipun selaki. Nggih boten dados menapa-menapa. Nggih, matur sembah nuwun. Nembang sing kepenak. Kanca-kanca warga laras style. Klasik. Kleru lek ngomong nanti. Warga laras klasik lan ibu-ibu waranggana ya wae lah pancen dut tewajo le padha nyendikani dawuh. Ora ketang wis ana sing bocor loro mudhun saka panggung mboten terus menapa nyatane kaya ngono kuwi ora entuk diampet nek diampet ya marai penyakit nek ana kesempatan neng mburi ya neng mburi kesempatan adus ya adus tak gawe kepenak kok karo kuwi jan matur sembah nuwun Mas Bayu Cabita Arsitektur oh iya nyuwun Mbak Tiwi mangke gambyong wah dan ya kudu disendikani lho iki aku ora gawe-gawe iki lho tulisane. Ha, gambyong ayo. Ora apa-apa mau caper cilin joget wis gendandapan kaya ngono kudu dine tari sing alus-alus. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Enon sekalian nduk nawi nyelaki janji monggo ditibake sisan tak ngundang Kang Garing karo Bagong engko terus minangkani iki pamundutan saka Mas Bayu Cabita Arsitektur Cabita Arsi monggo nyelaki yuk nyelaki janji Selendang biru Selendang biru Selendang biru Nenone Hamong enaki hati Nora tekan monggo batin setiamu ya yuk kanca-kanca ya selendang biru dipun dawaken srepeg Mas tetep ana janjimu dadak yo dadak tetep ana janjimu selendang biru oh sing sayang tak undang kok nganggo gending ki mau anggere aku wis krungu ya ora lawang omah tak jengglengke terus mlayu goleki kowe aku terus wis asmita to nek mlebu srepek ki mesti kowe ngundang aku ha iya Bagong barang ya terus serikat ya Gong wah sapa-apa tak glimpangke mung selak kepengin goleki kowe wah apa iki truk acarane iki panjenengane Bapak Haji Wakidi ST nggone mala kramakake wayahe. Wah. Putu tunggal. Mergo putra putrine Pak Wakidi tunggal iki ya mung siji menyang Ibu Hajah Ari Sri Wahyuni SEMM
panjenengane minangka dadi wakil ketua DPRD Kabupaten Trenggalek. 4 periode, Gong. Luar biasa. Bapak Haji Wakidi ya minangka dadi ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Trenggalek. Wah, muga-muga diparingi sehat ya, Tru. Iya. Jaman semono nimbali awake dhewe utusan baru utusane kondur terus ngebel kuwi isih sehat. Heeh. Nek ya pancen sing jeneng bejo cilaka sugih miskin, sehat lara iki paringane sing gawe urip. Iya, disyukuri apa-apa disyukuri, Tru. Iya. Ora kena gresula, pancen kudune ngono. Sinambi nyuwun marang panguwasaning Gusti supaya pinaringan waras. Heeh. Ngono, Gong. Heeh, kudu ngono. Iya, pokoke sing tabah sing ikhlas. Iya. Menyang Bapak Haji Wakidi kudu iso nampa kanthi lahir batin sinambi anggere salat terus nyuwun karo kersane Gusti pinaringana waras. Gusti ki Maha Adil. Iya. Nek titahe nyuwun mesti bakal diparingi. Pancen bener. Ngono ya, Gong. Heeh. Ya, muga-muga pinaringan dangan. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Heeh. Ki sowan ning tlatah Trenggalek. Wah, jan adoh. Ha iya. Kene akeh Kyai dalang sing apik kok. Ya kersane Pak Haji Wakidi ngono ya ademe kari manut. Ya muga-muga ora dadi cuwa penggalihe ya, Tru. Ha iya, sing dijaluk ya pancen ngono. Monggo diteruske maca layang. Heeh. Ki mau pamundutan saka sapa? Saka Mas Bayu. Mas Bayu Cabita Arsitektur. Heeh, nyuwun Mbak Tiwi Gambyong. Ya ditonton. Ya. Gambyong iki pareanom apa? Apa, Tru? Apa rujak jeruk? Rujak jeruk ya iso digambiongi. Iso dijogeti ya apik. Oh iya. Ae karo nembang ya rujak jeruk. Cocok. Ya. Ayo. Ayo, Mbak. Ana Pertiwi jumeneng. Ya. Ayo, Ndang. Nggo sikit to, Gong, ora disusul lagi nglempet jarik kok. Wah, lah tenan ketok kathoke. Ora ya. Maksudnya jarik iki dilempit dirapekke. Oh, tak kira dilempit munggah. Ceniningan ora. Kowe iki senae ngomong waton ndelekop kok. Mangga dibawani rujak jeruk terus engko ditibake. Ora suwe papane tole tak nanging terus gambyong. Ya. Hasil nembang dilemparke ibu-ibu Waranggana. Heeh. Engko begitu rampung tek langsung mikir tok lemparke sinden. Heeh. Bres ngono. Iya. Iya, Mbak. Ya dhewe wae ora usah wong loro-loronan ku bagiane dhewe-dhewe. Ya. Nggih. Awake cilik no suarane ya cilik ya, Tru. Iya. Ya apa-apane. Kenapa? Maksudnya piye, Gong? Sirahe ya cilik. Ah iya. Gelungane ya ora padha karo kancane. Gelungane padake karo sirah. Iya, ora kaya sindenmu mau bengi. Sirahe cilik kok gelungane kok susuh kontol. Gelungan kok kaya susuh kontol iki piye maksude ora? Ndledak medhun ae lho, Tru. Ya wis ben ora apa-apa. Ning apik. Ndung jos. Kaya mencelat. Los wae suarane rasa diampet-ampet. Los. Pokoke los wae. Perkaramu ya wis los to. Los. Kawulara. Kawulara. Race. Roja. Neno
mugi tatya jampi mugi tatya jampi ya kene kok ya nyuwun gambyong ya terus ya iya biasane nek Jawa Wetan ki mesti ngremo ah iya iki kok ya pancen ya piyai budaya ngerti gambyong barang rujake kinecer jaro neng layah lambah nena kula Jawa lambah rawet ya ora suwe bapak neto lewos teko
apa-apa. Ya. Mergo pamundutan ki mau wis tok gambyongke, ya. Arep gambyong rujak jeruk dadi gambyong rujak cingur. Ha iya. Sing penting wis kersa joget. Ha iya. Ayo karang angel ning gambyong ki joget ki angel ya, Tru. Heeh. Wah, jan. Agi iki ya gong sowan mrene. Heeh. Kene iki meneng-meneng ya top lho Trenggalek ki. Weh. Kowe ya ngerti to? Ngerti. Kene iki papan wisatane ya apik-apik. Oh, Pantai Damas. Waduh. Kaya dong-donga. Wis Sarana kowe iki mulane ora mung baron wae. Baron Gunung Kidul mung Parangkusuma wae. Oh. Pantai-pantai ngendi-endi ya ana kene Pantai Damas. Ya. Karanggongso. Weh. Pantai sing ora tau mulih ya ana kene. Lho, kok ora tau mulih ngendi? Pantai Prigi. Oh. Prigi terus ora tau pulang. Heeh. Pantai Prigi. Pantai sing marai keri ya ana. Ngendi? Pantai Kili-kili. Kili-kili dengkulmu mlocot ki ora. Jenenge iki Pantai Kili-kili ora marai keli. Ayo keri kok keli. Sekarang go kili-kili ya terus. Ayo ya apik ku ya. Pancen ngendi papan ki ya duwe anu wae jenenge iki destinasi dewe-dewe kok, Gong. Heeh. Duwe Ayo saiki arep ngaturke tembang apa? Anake kok anake. Adine Anting. Heeh. Lah nek anake Anting. Heeh. Ngawur kok kowe nek tembang. Ayo, Mbak. Mbak Raras, ya ta? Raras. Nggih. Mbak Raras Hapsari sapa dido banget. Ya ora apa-apa. Iki ya putrane Mas Sun Gondrong. Oh iya. Loro kabeh iki. Heeh, ora masalah. Karang sing Anting ki sekolah ning Yojo ning isi dadi mbangane mula-mule melu bapakne ra melu aku. Ha iya, sing cedhak ya. Ayo jumeneng, Mbak. Monggo Mbak Raras. Wis turu wae ket mau. Garang ngantuk ayo. Ayo apa ngelih? Kowe iki aneh wong turu iki mesti ngantuk. Ya. Awa-awane padha karo Anting. Padha gedene. Ngaturke napa, Mbak? Jenang gula. Napa? Jenang gula. Siap, jenang gula. Ya. Suarane ya padha bayune apik iki. Heeh. Tong anu dibawani, Mbak, monggo. Nggih. Monggo. Gegerane wong agremi Suarane saingan ro Mbak Yune. Heeh. Ya mengsuk kari payu sapa antarané Mbak Yune karo adine. Heeh. Wae anggere ora ngarani wis gelem dibayar semengi 20.000 ngono. Lah nyinden. Ayo nggo tuku make up e ora cukup kaya Gong. among ati pawi Luput pisan. luput pisan kana pisan Yen gampang yen gampang luwe gampang
yen angel gregele cengkok ya padha ora iso nirokke angel langkung tan kena ati tan kena tinumbas harta ya neno monggo ya wah tonjai heeh monggo yuk nggih matur nuwun Mbak Raras saka ngendi iki daleme Kediri Nggih. Mbah ada ya ya ora nek saka kene ya udakara Kediri engko terus liwate iki
Nganjuk. Ah, ngawur wong ora dong kok. Bagong kuwi takon aku wong aku laladan kene iki ya ora ngerti. Aku mau ki numpak apa? Numpak bis. Numpak bis? Heeh. Nang jero bis apa ora kematke dalan ana plang-plang. Ora aku nang jero bis turu. Tangi-tangi ya wis tekan pelataran ngarep kuwi. Dadi wis ora ngerti alang mujure liwat endi. Petro yang turu nang ngebis. Nek letangi nek wis krungu cah cilik muni Madang. Ramadang. Semaut. Lagi melek mripate pokoke anggere krungu swara Madang. Ayo wong. Ayo jenenge ning dalan kaya Gong ya diperlokke kaya ngono kuwi. Ayo nyambut gawe po arep madang. Ya nyambut gawe ya sinambi madang. Heeh. Wah, apik iki mau jenenge Mbak Raras Hapsari Kertanyana Medhot Janji. Ayo. Senengane nek jenenge wong wedok ngawur. Ayo dibacutke. Ya. Aja nganti kedawa-dawa. Mau limbukan wis sak pol-pole. Iya. Sak pol-pole tenan wis nganti jam 1. Ha iya. Ayo no. Wah, ngres-resi to kajen. Ora apa-apa wis. Ya. Ayo Tin, ditembangke pisan neh apa ping pindho neh gek. Ah, jan. Ya, ya. Cuma Pak. Hah? Ngadeg. Ah iya no. Ora. Mbut gawe kok arep ming diprok wae. Teneh tukul suket ngisore. Lah kok iso wong mboten nandur lho. Sing jeneng lemah ki nek dinae anget-anget dideproki terus ki subur. Lemahe dadi gembur. Ha iya. Mboten enten winihe kok. Hah? Mboten enten winihe. Mbok menawa ana. Nek ra tukule wis ana. Ha iya. Ora ana winihe. Ayo, nembang apa? Ya. Nggih. Pelok napa nggih? Pelok barang. Barang sakniki pelok bem mawon. Pelok bem. Ya, apa arep bawane? Ya lali janjine, Pak. Hah? Lali. Lali apa? Janjine. Oh ya, lali janjine tak kira nek lali tembange. Tiwas ngadeg kok lali tembange. Ha iya. Di bawane? Heeh. Nggih. Rinoso. Napa bawane niku napa sing bungkek-bungkek. surat didisko. Ayo diaturake monggo. Dina Minggu kang tak anti Jan saya jebluk tenan awake. Heeh. Cinten toh? Kowe kuwi nganggo anu truk kejawen. Kejawen ki rak dadi sing seti to, stagen ya kenceng. Ha, bangkeane ketok cilik. Ha iya, juarek ya dikencengke. Ha iya. Kuwi nek preman pas ora nggo kejawen, wah. Napa ta? Mlaku iki kaya tas kresek kaya banyu kae iya. Iya. Jenengan kok ya nggatekke. Ah, ya aku iki seneng nggatekke wong mlaku. Anggere tak matke ngono kuwi buru-buru. Apane sing buru-buru? Embo. Wong engko nak. Jenengan ngematke nggo napa? Nggon awak. Awak. Awakmu iki kelemon. Napa nggih to? Wah, wis nek Belum ya. Lemuhe cilaka lho tenan. Awak ambegane sesek. Mergo pembuluh jantung ki ditekan oleh lemak. Ah, cilaka. Ya kula kan kaya tiwik niku. Aja. Lah. Aja nek kaya tiwik, asiramu gedene ra jamak-jamake. Kepengin ndas tok ya. Heeh, tenek kaya pentolan korek. Lah terus kan kaya sapa? Ning kari ngedreske. Ayo ya disuda sithik awake iki poso. Nggih. Apa kowe njaluk cara supaya wong wedok iki gampang kuru? Napa? Carane napa? Bojomu kon rabi meneh. Langsung kuru tenan yakin. Yakin to iki? To omong ya. Langsung susut. Sak utek. Pasake aku kudu ngono ora ana cara liyane po. Olahraga. Olahraga? Push up. Ora mung push up.
Lah napa? Sing dipengke kok ming push up, mlayu-mlayu, mlaku ora sanggo sandal. Ora sanggo kaos. Lho. Ora sanggo sandal, ora sanggo kaos. Kaos kaki kowe iki lho ngerti teruse kok, Truk. Kaos kaki, ora nggo sandal, ora sanggo kaos kaki, men saraf-saraf kaki iki kena krikil padha karo dipijet refleksi. Pembuluh darah lancar. Aku ora dong kok. Kaos apa rumasamu? Kaos dhuwur ateneh. Kaya Bagong kuwi. Tina muni ngaya wara na hanene jebul mong lali jan jine anane pijer anane pijer pinter golek alasan nah alasan ngandar-andar angen duko neno tak dung tak ndang ning lho kok jamu Jawa kok aku lali janjine mergo tuku jamu suwe mboten jejamu no suwe mboten jejamu wah aku selalu siap kok napa nggih delok jamu kuwi selalu ana jamune napa aku selalu sehat terus nek mayang sewengi-sewengi ora tau leren iki jamune napa to Pak gampang napa botokan tekek Mesir kudu Mesir ha iya kok kudu botokan tekek Mesir arep golek nendi ora aku jamu takoni rahasia mah mbok menawa ya aku ya ben kuat ngono lho aja lah ngapa wah wis malah ora apik kok ora apik jamune wong wedok ya jamune wong wedok jane wong lanang ya jane wong lanang iya oh beda lanang wedok ha iya monggo aku wis ora tak
Tatine dikendangi Jatilan. Lah ngapa? Ya jarane ilang ya terus. Ah iya. Lah ndi aku ora nganggo jaran lho. Melayu. Lah ngapa Lah sing mlayu? numpaki gedene semono ya gila jaran kepange. Wah, ngono. Padahal aku ora nganggo jaran lho. Ah iya. Nganggo wae, ngerti apa piye? Nganggo. Ah iya. Jan-jane kowe ning ngendi? Nyenengke tenan. Kowe kok ora ndelok Tatile joget kok. Ah wis terinspirasi karo jogetan wingi bengi ya, Tru. Oh. Dadi nek ora nganggo jedot ngono wis. Emeng bokonge tok ngene-ngene wae. Bojo kowe ning omah nek mlaku ngono kuwi. Ah iya. Lah ya ngono kuwi kabeh bojoku nang wong dene mlaku mesti megal-megol kabeh. Ana lho sing mlaku ngono. Oh. Ngono ya ana. Ya ora ana ora. Anggepe kaya apik ki mau Mbak Tatin wis kepareng ngaturke lali janjine. Heeh. Ki pamundutan sing keri dhewe ya, Tru? Ya. Nawala lumantar WA. Waduh. Ana sing nonton bareng nang Bogor. Bogor Brand. Ayo Bogor kutha kono. Sampluki mudhar ora. Lho maksude Petro ki Bogor ki ngendi dikenake ngono lho ora Bogor ki jembare ra jamak-jamak kok. Masa aku mung dikirimi WA kon tekan kono. Kon genake alamate ngendi, kampung ki ngendi, RT pira, RW pira ngono. Meripat ki nek ra sinkron. Wah, sembetengan ora. Kok gembeng banget orang? Mbok aku anggere dicacat sithik rasane. Arep mulai aku terus engko sih. Kari sak lagu kek mulai. Aku nunggu ngendi? Nunggu ngarep. Cecer posir sopir. Posir ora. Tusiran. Wedi aku nganggo kacamata riben terus. Ya wis ora apa-apa. Yo di komplitke wae Gong. Heeh, kembang rawe Ika Ani ya. Terus karo sapa? Tiwik wi. Ya tiwik meneh. Ora apa-apa. Gedhe rada cilik. Ah ya. Iki kaya percontohan sejarah Pithecanthropus erectus. Jadi saka munyuk menungsa terus menungsa banget. Ah iya. Munyuke sing gedhe dhewe. Oh iya. Ayo iki. Ha. Nah, iki perjalanan manusia iki kaya ngene iki, Tru. Ayo perjalanan terbentuknya manusia normal seperti ini. Ya iya. Oh, kayak gorilane teko. Saking pundi, Pak? Perjalanannya saking sing pundi? Saka kono. Ya. Sing normal manungsa sing kene dhewe. Oh. Wah. Dhewe ra normal.
Ben. Dibawani sik. Ya. Sing bawa Ika karo Tiwi. Ya. Ani kon umbah-umbah sik. Ya. Umbah-umbah dengkulmu melocot ora. Memanismu angu jiwat Agawe rujiting agawe rujiting galeh modar ora kowe. Oh ngerti nek sik gender nesu kok. Nek ora padha ning. Ora mesti ora padha meneh pukul bersih. Tong teng. Ha iya. Ngantuk-ngantuk kon genderi ora. Laras semono. Semono cukup ra Ika, ayo. Sepinten? Mana? Laras semono, ayo. Ini Prada. Apa kang sinatya Upama munduta Rokmini. Tartamtu tak Ya. ruti ibarat wong numpak Monggo. prau Lumampah. lumampah tanpa alah. Nek wektune gentenan langsung gentenan ora dadak dijawil. Lali ya, Pak. Aku iki nek ora dijawil turu. Ing matyaning jala niti temah gonjing anggen jong ning paku lingan. Nah, ya. Jogete manut ani. Ya, modar. Jogete manut ani. Ayo. Duh. Si Tiwik kudu iso lho. Heeh. Ya awas. Ndelung-ndelung, ya. Cimalakaci, Cimalakaci, Cimalakaci koko belok. Cimalakaci, Cimalakaci, Cimalakaci koko belok. Oh, ame-ame. Asoy. Wah,
banjur ngomong ora bareng jogete wis. Iya, sing lemu malah lincah, sing kuru malah lemes. Iya. Anggere ngobah bokonge kluthuk-kluthuk. Ayo kurang paslik ya, Kang. Ya ora apa-apa. Saning yaning raloka kadi langit
ambang pantepasulan opamaneka lintang toya kusumayana sumawur Samarikoten prayitna semurire seka balik samurire seka balik Gus sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel ndika Ndara dereng kepareng medhar pangandikan Ndara ingkang abdi pun Semar kula Cemadung dawuh Den nggih Ndara ngabdi pun Garing Cemadung dawuh nggih dening abdi pun Petro nggih Cemadung dawuh nggih Ndara ingkang abdi pun Bagong ugi Cemadung dawuh Gagang Semar kula nampa sasmitaning Jawata yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan mongko cacahe ora mung siji ganepe ana 3 Gagang Nayantaka mongko Janaka wis tinuding kudu ngupaya kanugrahan nanging kena ngapa enggo sprene kok isih katon peteng paningalku paran menyang endi nggonku bakal nggayu kanugrahan kasembadan lan urane durung bisa dijagakake Kakang Semar. Samarekaten prayatna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ampun kendhat nggone budidaya Ndara sampeyan pun pikantuk sasmita saka sing gawe jagat tegese sampeyan pancen pun tinuding kudu ngupaya wahyu aku kudu piye Kakang Semar mang tindak pados papan sing sepa sepi sepen budidaya ngulur budi ngasah kadewasan sinambi meminta marang panguwasaning dat kamurming dat mugi-mugi pikantuk kanugrahan napa sing mangjangka nggih Samarekaten prayitna semuriris malah ndengok iki apa ta Mir?
Kok malah ndengok ki ngopo, Pak? Aku kok kaya ora mentala weruh tindake ndaramu. Lagi iki ndaramu gayu wayu kok bingung penggalihe. Ha terus? Terus ha? Diwalik Bagong. Kowe mbantu karo ndaramu ya to, Le. Bantu pripun? Bantu ndaramu menentuk kanugrahan. Carane pripun, Pak? Kowe wong telu nyawa telu tak dadekke nyawa siji. Wah, aneh gitu lho. Bayar sulapan, Bapak. Mbok ngenteni pasar malam, Pak, nek buka sulapan. Iki ora kok sulapan ning nyata. Wis padha menenga wae tak puja tak suwunke ngersaning sing gawe urip. Muga-muga apa kang dadi penjangkaning Semar iki kasembadan ala Garing Petruk lan kowe Bagong. Maksudmu piye, Pak? Iki kok dadi aku mbungkuk mengarep. Tanganku nolor mengarep. Iki aku dadi piye to, Pak, iki karepe? Iki piye to, Mir, kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak leboni tangan melar. Tangan kok lebokke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku, Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dicatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ora tenan to. Wis cilaka truk iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus iso dicandha dhewe bendina ming turut tobong sirkus. Ngerti apa? Dadi gajah, penyakit to Semar iki. Kok sikik to. Nek ora ngono ndak daramu ora klakon kedunungan wahyu. Kowe nganggo jeneng gajah sapa sakarepmu lah. Saiki kowe mlayu wae. Nanti neng negara Ngastina. Piye budidaya supaya Dewi Banowati keplayu saka negara Ngastina sakarepmu nggone budidaya. Waduh cilaka iki, Truk. Lah cilaka piye? Nek nganti konangan prajurit Ngastina ana gajah ngamuk. Tumbak modar iki. Ora nek mati ora. Kowe ora nglakoni kene iki sing dijatah nglakoni. Waton iso ora. Wis gong distokke ngendikane bapak we. Ya wis. Nek nganti engko aku ana apa-apa tempuke kowe lho, Pak. Rasa kuwatir. Mlayu wae sing banter. Jujuka ning Taman Ngastina. Siap sendika ngestaken dawuh. Truk sikile aja dompo lho. Ora. Aku sikil mburi loro, aku sikil ngarep loro karo tanganku maju mengarep ya apa ya telale. Telale. Wah iya, Ning. Iya. Gareng ngendi gareng? Mburi dhewe ya apa? Waduh. Edan iki aku entuk bolongan cilik banget iki. Kuwi sing sok ngerok jenggot lho, Trek. Apa? Sing sok ngerok jenggot silet. Kuwi. Oh, mulane kok ambune teng-tengan ora. Kok nek ora kuat le ambegan irungmu lebokno nggonku bolongan kuwi. Mah, wis klepret kaya ngene kok pasake ra. Saya mangkat aja jogoke ana omongan. Yo mangkat jogong yo. Ayo gong, sik. Ngandel ora. Sikil ngarep mburi iki nek ora kompak ngene iki. Gonggong ora diocok-ocok ngono kuwi. Wah, wis kok cilaka mlakuke kok nganti krungkep lho. Lah iki ning kene kudu latihan.
ngangano pokoke kowe karo gemermeng terus ya ngiwa nengen ya men ora tiba gajah mlaku tiba wong sikil mburi aku sikil ngarep loro ya ora sinkron ning ngobake pokoke kowe muni ngiwa nengen dadi aku men ora ketrikel ya mangkat ya gong wow Yataning kalanggawan gelar pandaan muncar non lir kekonang surem sorotetan badang Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Boya Pangling kaya sukma wicara ingkang abyantara ning ngarsa ulun inggih Pukulun kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk ya sukma wicara ulun tampa akarya bombong tias ulun apa ta wigatine dene jeleng kita sowan mongko tanpa tinimbalan nggih pale-pale menapa Pukulun estunipun namung nanjaken dhateng lelampahan ingkang sampun linampan dhateng wayah pun Kresna bilih kula nampi sasmita Jawata badhe matedhaken kanugrahan inggih menika tigang perangan ing setunggal ing sinebut wahyu katentreman angka kali wahyu kaprajuritan angka 3 wahyu pulung ratu Pukulun menawi ingkang wayah menika sampun nampi sasmita ateges kula menika ingkang dipun wenangaken gayuh kanugrahan lajeng sakmangke kula badhe nyuwun mriksa menawi ngantos dangu anggen kula nglampahi tapa parandene dereng wonten menganing dewa ingkang kula tampi tumunten kula nglaga sukma sowan ngersa paduka Hyang Adi Pukulun ing wigati namung badhe amethuk dhateng tumurun ing wahyu menika Pukulun oh Mastu Nomo Sidam Kresna kula wonten timbalan apa ingkang dadi atur kita mau apan kepara nyata Jawata bakal matedhake wahyu telung perangan katentreman kaprajuritan lan pulung ratu nanging apa ta sababe dene wektu dina iki dewa durung matedhake kanugrahan krana wahyu pulung ratu oncat saka kayiwangan mbuh menyang endi papan dununge samengko wahyu telu ingkang jinangka bakal tinibakake ana ing jagat mung kari loro ya kuwi katentreman lan kaprajuritan lho lajeng pulung ratu wonten pundi ulun dhewe mboya mangerteni mula kang sangka kuwi Kresna panjen wis trep lamun kita ingkang darbi wahyu katentreman jalaran urip kita ning alam padhang minangka dadi panitising Sang Hyang Bathara Wisnu sayekti duwe pakaryan nentremke jagat sawigung wondene wahyu kaprajuritan paringna kelawan kadang kita ing nunggul pawanang Hyang Jodipati siwer Kudara ingkang dina iki uga laku tapa brata wondene ingkang katelune wahyu pulung ratu ingkang sayekti kudu didarbe dening si Arjuna nanging oncat saka kayiwangan
Mula gandeng oncating wahyu ulun ora mangerteni, kita ulun patah supaya ngupaya menyang endi dununging wahyu Pulung Ratu. Sawise kita ulun paring katentreman lan kaprajuritan, kita ulun paringake tedhak utawa bali marang Martya Pada ngupaya kang aran wahyu Pulung Ratu Sukma Wicara. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton, lir kincanging risang mawe gandrung. Menawi kula mekaten pukulun tumunten ngamaringna lan kula nyuwun pamit madhal pasilan wangsul dhateng jagat sing ati-ati para gagi tampanana Narayana. Bang Mangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca iki mayangkara inggih kasinggihan mekaten pukulun lah teka kowe wujud sukma manjing alamantara namung upadi wonten pundi lenggahipun pukulun teka ninggal negari Ndarawati Anoman wonten timbalan yekti ngupaya tumurun ing kanugrahan ya kuwi wahyu katentreman wis kasalira dening panjenengan ingsun wahyu kaprajuritan wis bakal tinampa kalawan kadang kita tunggal bayu ya Siwerkudara inggih kasinggihan mekaten ya ming wahyu Pulung Ratu kok isih oncat saka kayiwangan mulayu Anoman bali marang ragane dhewe-dhewe dirampungke perkaraning jagat Swawi kula dherekaken sinuwun. Astina Maha Prabu Duryudana lonang ngandika duharining sun Werkudara wonten dawuh pripun kabare entuk gawe napa mboten kula nyumurupi piyambak nggih sinuwun Kumbara Yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti buktinipun Wanara Seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman sakmangke Anoman sampun dipun papanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina aturipun tawi pengendharipun Sinuwun Prabu Kumbara Yaksa inggih namung paduka ing kedah mejahi dhateng pun Anoman ya sinuwun saya becik kadadiane yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman mbok tugel gulune kuandane dipertak ana ing alun-alun negara Ngastina kene kaya ngopo wujude Anoman patenane.
angkah anggro sumbar lindho bumi kuncing gumaludhuk guntur ketup ing Hanoman sing gedhe pangapuramu yen to wektu dina iki aku kudu mentala karo kowe merga sarana ditumbali ya kuwi kuwandamu ning negara Ngastina wayu ing manjing angganing Yai Ratu Banowati bakal pinardawa kamulyane tumungkul bapa ngakasa Ibu Pertiwi sabet curiga tugel tel gulumu wis senggono kunjang kancing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung kocap kacarita nata ngastina arsa jumangkah anigas jangkaning Sang Anoman nalika semanten datan prayina kedadak ingkang mlebet beteng nenggih gajah ing kedadosan saking Sang Hyang Panakawan sigra sumurup Sang Duryudana Samulasara Sang Anoman den gading kontal nata ngastina Prabu Duryudana dalah upama ora ana wujuding gajah mau tak kira wis ora karo-karuan ragaku satemaku ora bisa bali manjing ana ing ragaku ya dewe panggo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun Darawati panjenengan lenggah wonten pundi wujuding duwe panggul aku dadi mlebu jroning taman Batobat ngrusak pepasrening taman nabrak ya apa-apa gajah yen pancen kowe bisa tata jalma sakataning titas wantah kowe ngaku sapa jenengmu Tru sapa jenenge Tru wis manuk dhewe lungae mau do nganggo jenenge ha iya lha takoni jenenge Bambang dengkulmu gajah kok jenenge Bambang ora wis karangan ra seru-seru ya Dewi Banowati atobat iso guneman iso pancen aku diwenangake iso tata jalma sak tataning jalma wantah kowe takon karo aku gajah alas piye gajah binggolo kowe gajah binggolo ya dasar para nyata kowe Banowati iya pancen aku Dewi Banowati bojone Duryudana Batobat ngerti kowe ngerti wae kena ndelok TV kowe bojone Duryudana iya pancen mengkono lah ngene Banowati surumu apa sumurupa pramtaku nang papan kene sayekti wing bakal ngadili karo kowe lho Batobat aku kleru apa aku salah apa kok bakal mbok adili kowe ora salah ora kleru ning jane salahmu tok kendhit tok impit. Salahmu kuwi tok gembol. Salahmu mbok gendong ngalor kidul. Lire piye dene kowe kandha kaya mangkono. Walah kowe iki rasa dadak sok kemersik. Sok suci kowe Banowati kowe. Aku ngerti sejatine kowe kuwi manggon ning negara Ngastina, kowe dadi bojone Duryudana, ning asline kowe iki ora seneng karo Duryudana. Kowe asline tresna karo Janaka, ha ta? Ora. Aku tak takon karo kowe. Kowe iki sebagai apa? Aku Prameswari. Kene Prameswari. Kena ngapa Prameswari kok ora iso dadi patuladaning para kawula? Nek Prameswarine kowe kendho, kembene lobok, kembene Urataya kowe. Sing bener ya to. Lobok kembene kendho ta piye? Lobok kembene kendho ta piye? Kuwi arep kepiye kahanane
kawula utawa wangun wanita sak negara Ngastina. Hah? Oh alah Banowati, kowe iki ayu, pancen ayu. Sapa nyawang kowe ora kepencut? Ning ayumu ki pupuran wisa. Ayumu ki racun. Ayumu ki pestisida. Pestisida apa? Meneng ta, Tru? Iya. Sapa sing kena ayumu kuwi bakal sirna margalayu. Wong wedok ora duwe tata, ora duwe etika. Anggep apa kowe nang ngene terus kowe iki nang kene iki wis gleleng dawuh karo abdi-abdi. Abdimu kuwi derajate luwih dhuwur timbang kowe. Mergo abdimu ki arep mung derajate abdi, ning ngenggoni le minangka dadi wanita ya wanita tenanan, wanudya tenanan. Ora kaya kowe prameswari kok mrana mrene sambung karo wong lanang dudu bojone. Lakon apa kaya ngono kowe? Penyakit to. Aku dadi ketegelan kowe. Rumangsamu kaya ora weruh karo tata. Ora dikandhani bapakmu kowe, ha. Ora dikandhani wong tuamu, Prabu sapa jeneng? Salya. Ndara Janaka dadi bojone Wala Sembadra. Aku kowe kok ceniningan ora. Wong kok ora mikir. Kaya ngono kananmu. Oh. Terus meneng wae. Terus. Dunak-unake terus nganti mlayu. Banowati ayo mlayu, aja dijak. Ben kono mlayu dhewe. Padha ayo mlayu. Kapok ora kowe tak unahe kaya ngono kuwi. Kapok ora tone kaya ngono. Arep kowe landesan tresna, arep kowe landesan tetek bengek sing jeneng kowe tresnani Ndara Janaka anu Raden Janaka iki kleru. Kleru tetep kleru. Takono sapa wis tetep kleru. Arep macem-macem kok. Semangkean. Duryudana takon nggo ngapa? Hah? Minta go wangun-wangun Duryudana. Ha apa piye? Oh, alah Banowati. Ayu kok mung dienggo lelemeran. Ayu kok ning dienggo. Wah, menungso macem apa kok. Ora wangun kowe manggon ning negara Ngastina. Nang alas kono manggon. Mergo kowe ora duwe rasa kamanungsan. Kowe ora duwe rasa iba. Iba ya wong mbok. Wis omong-omong to. Iya. Ora duwe rasa iba. Ora duwe rasa mesake karo sak pepadane. Ora memelas karo sapa bojone jan Sembadra. Oh, penyakit ora. Wagu kowe nek carane kaya ngono wis pinter rasa ndorangit ayu nganti lemeran kaya ngono. Nek kelakuanmu kaya ngono kuwi sing arep ndelke apa? Kelakuanmu sing biasa kaya ngono kuwi ngembet karo wong tuamu barang tak kandhani. Nanti kentaan kata-kata ya gitu. Wis ora apa-apa, mlayu wis mlayu. Wis, aduh. Kacune tiba itu. Ya wis ben. Ming kacune tiba. Arep pengen ngambu kacune wong ayu. Wis rasa diambur. Wong ngono kok diambur. Banowati. Aja mlayu kowe. Aku sing arep ngadili karo kowe. Kresna Senayeng manggelung mintonaken tiwi kramanira kang kumitir tara apa jugar Yai ya aku wis jugar mbok jugarake siadi tapa ngupaya apa entuk sasmita kudu ngupaya kanugrahan mara kageh tampan ana iki paring ning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Padawenang iki wis pun kakang gawa wujude apa wahyu kaprajuritan tampan ana Werkudara
Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Lho iki Janaka kok teka-teka nglumpruk iki ngopo? Panjenengan sampun dura kaliyan kula. Lho, aku goroh ngopo to? Koko Prabu sampun pikantuk gegayuhanipun. Apa? Kanugrahan Kakang Masugi mencorong cahyanipun. Ketinggal menawi sampun kasembadan gayuh kanugrahan. Nanging kula ingkang dereng Koko Prabu kula dereng saged kasembadan gayuh kanugrahan. Kula kedah kados pundi Koko Prabu? Tobat Dimas Janaka kowe nang Dimas. Janaka tobat Dimas. Pun Kakang dioyak-oyak wujuding gajah, pun Kakang dioyak-oyak wujuding Dwi Panggawa tobat. Dimas Arjuna, aku tulungono Dimas. Lah kuwi wis entuk wahyu ngono kok Janaka. Wahyu Drampa. Wah. Jlamprone omongan glece sapenake dhewe. Sanes menika ingkang kula ajab, tobat jan iki rembugan apa to? Mbok kewangi karo pon Kakang Mbok. Aku ki dioyak-oyak gajah, dionek-onek karo gajah, tobat gajah kok panggraitane kaya menungso. Ngerti lakone awake dhewe, tobat ngerti lakone awake dhewe. Lah wong sedaya menika sampun sami ngertos. Panjenengan kaliyan Janaka menika wonten sambetan menika sedaya sampun sami prisa. Sampun malih kok wujudipun titah menungsa nadyan kewan kutu-kutu walang atoga menika sedaya sami ngertos. Nah ya carane ora ngono kuwi ngunek-unekke kaliyan kula. Lah nuwun sewu, ingin dipun lampahi menika klentu napa mboten? Klentu tumraping panjenengan mboten tumraping kula. Lah kuwi jenenge benere dhewe. Wis ben aja ta urus. Wah, wong seneng kandhani piye-piye ora bakal iso gugu. Wis ben dilakoni. Ben dirasake. Supe Sang Banowati nalika semanten supe lamun wis kedunungan kanugrahan boten kenging cecaketan kaliyan priya laminipun kawandasa dalu kawandasa dinten panandhiri dipun merat Sang Arjuna ngrangkul lungayaning Sang Janaka oncat wahyu manjing angganing Janaka. Prabu. Kula kok badan kula kados mekaten menika terus pundi Prabu? Lho kenging menapa? Dumadakan kok badan kula menika lajeng mboten gadhahi kekiyatan pepres bayu kang tapis. Lah kandhani ngeyel. Panjenengan menika nuwun sewu. Gegeden niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye kuwi? Apa dadak tak cethake to ya? Gegeden niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku ora. Wah, ngece wae ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka wonten dawuh. Janaka rasane piye? Raos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supe pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kaliyan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka. Wahyu oncat. Tobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh ya wis ben. Kula menika mboten kedunungan wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbanipun kaditene pikantuk wahyu kamardikan ora Bu. Piye kuwi Werkudara? Wah, werna-werna wae. Dimas. Dimas aku tulungono, ya tulungono. Kula aturi lenggah wingking mriki. Dwi panggonipun kados pundi gajahipun wonten pundi? Ngoyak aku Janaka, ngoyak aku.
gajah kok bareng weruh aku kok njur noleh. Malah nglungani. Gong, ayo rono. Ayo ana sinuwun Ndarawati mesti diajar awake. Ana Ndarawerkudara mesti diajar. Ora ora rono ora rampung-rampung. Iya. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu-Nggara. Weh lah ngerombong. Iki Dimas, iki gajahe. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jane. Manusia macam apa kowe? Oh mangsane sing wedok dikandhani sing lanang ngijrik wae. Oh kok ora Bu, kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane, gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah. Telale mundi? Iki. Kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Weh lah pinter wae sekolah. Terus karepmu apa? Oh ya Dewi Banowati. Aku sing mepalangi. Lho, wani karo aku. Sing nawedeni apamu? Wah, minggir tendangane. Kok sik kowe ora entuk melu-melu kowe. Wah, sing gedhe kok njur urung-urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Ngoten ah. Permlek apa? Permlek, bermlek ora. Senengane ora. Wis to, ora sandadak kokian gunung sing tanpa guna ayo do salin. Do salin ora? Ora sae tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Siap. Madang. Ramadhan. Semaput. Wah, karo piyai siji iki wis konangan. Sing ning ngarep dadi sirah sapa? Gong, kon rene kowe. Aku langsung bali wae terus. Wis iki to kon. Kon rene mampir kene sik. Ora aku iki dinteni angkutan ya ora rene. Wonten dawuh. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Ndara Janaka nang kene kok Semar ora rene iki mulih iki mesti ra tanggung jawab terus. Ya jujul ya digotong iki. Aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Nendi bapakmu? Kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentrehke nek rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan Wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung-rampung. Ya, aku ngerti aku tanggap. Yen pancen kaya ngono, Semar ingkang bisa mbudidaya. Matur nuwun. Banowati. Banowati. Wonten dawuh. Yai Ratu tindak mrika. Ingisaken dawuh. Watu napa to ya? Dateng soso. Ngopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kala wonten gajah ingkang oyah-oyah dhateng kula tumuli kula dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Prabu Ndarawati. Apa ora ana wong lanang liya sing nulungi karo kowe? Nulungi kok milih. Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kaliyan pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Kula wis ngerti lakone. Diar nangan sing lanang. Pokmu kapan? Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng tak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Mbane mong suwek malah saya amba. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun derekaken kundur ingkang garwa. Niwawun suwe napa dereng ngriki? Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwe. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara. Kok arep ngopo to ya?
Parwati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Lho, Nggih. ketap-ketap ning akasa ana buta kae. Wah, jangkae. Dudu mungsumu. Sapa? Anoman Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Wah, kethek putih ora dadi tumbal kowe sing dadekke tumbal. Ayo. Waduh mati aku. Dasare kuwi sejatine wis tekaning pati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali nang asal mula bukane. Waduh mati aku. Ora gelem bali marang asal mula buka mujud aku dosa aku yang bakal mula sara karo mati. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung. Wahyu katentreman kaprajuritan lan pulung ratu tetiganipun sampun manjing ing negari Ngamarta. Katentreman sagedipun gayuh menawi wonten jiwa kaprajuritan. Semanten ugi saksampunipun tentrem kedah wonten ingkang minangka dadi panutan inggih menika ingkang sampun kedulungan Wahyu Pulung Ratu ya Semar. Tetiganipun menika mujudaken satunggiling kanugrahan ingkang winastan Wahyu Tanah Jawi sageta pinardawa tentrem ayem mulya rukun niring Sambikala Ndara.